Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian tafsirul Quran memakai kitab tafsirul Jalalain, insyaallah sekarang ini akan bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di awal surati Tabbat. Surati Tabbat itu banyak namanya. Ada yang menamai dengan Suratu Abi Lahab. Tabbat karena di depannya ada Tabbat. Abi Lahab karena bercerita tentang Abu Lahab. Ada yang menamakan dengan Suratu Masad. Masad karena nanti ada wa mra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Suratu Tabbat utai surah Tabbat iku makkiyatun bangsa Mekah temurune sebelum hijrah, berarti khamsu ayatin iku limang ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lamma da'a semangsane ngajak-ajak sepuan Nabi Yunus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaumahu ing kaume Nabi. Wa qala lan ngendikan sapa Nabi, inni nadhirul lakum baina yaday azabin syadid. Inni satemene ingsun iku nadhirun, wong sing memberi peringatan lakum kanggo sira kabeh baina yaday azabin syadidin ing dalem ngarepe azab sing banget. Di depan kita semua itu kalau kita tidak beriman, tidak beramal soleh, azab yang sangat berada di depan kita, berada di depan kita. Faqala mongko jawab sapa ammuhu paman yang jenabi sisa kafir mu Abu Lahab bin yo Abu Lahab tabbalaka Bismillahirrahmanirrahim. Tabban utawi utawa piye ya ora ngono. Tabban kelawan ngono. Siloko atau rugi tenan. Siloko atau rugi tenan. Laka kanggo sira, siloko kamu Muhammad. Alihaza apa toh krono iki? Krono iki inni nadhirun lakum mau. Ta'auta wis undang-undang sapa sira nak ing kami. Kanjeng Nabi ngumpulke keluarga kabeh lho. Oh, Abu Lahab muring-muring malah. Nazala temurun mongko temurun apa Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Tabbat rugi tenan siloko ngono. Apa yada Abi Lahab kedua tangan Abu Lahab. Tapi ini majas, maksudnya yo sing ciloko yo Abu Lahab keseluruhan. Tapi disebutkan dua tangan Abu Lahab karena kebanyakan tindakan itu dilakukan oleh kedua tangan. Sing ciloko yo Abu Lahab. Ai jumlah tuhu tegese yo
globale Abu Lahab, keseluruhan Abu Lahab. Wa umbira lan ditembungake anha saking jumlah dihi apa bil yadaini kedua tangan. Kok kenapa? Wong keseluruhan Abu Lahab sing rugi kok kedua tangan sing disebut. Majazan kelawan majaz. Li anna aktsaral af'ali karena saat temen akeh pira-pira tindakan iku tu zawalu dilaksanakan menapa aktsaral af'al bihima kelawan al yadain. Dan hadil jumlah utai kira jumlah iku dua'un mugo-mugo rugi, mugo-mugo ciloko sopo Abu Lahab. Watamba, nah ini balik ini ngene Abu Lahab to. Watamba, ayo khosir atau kese rugi tenan sopo Abu Lahab. Huwa yu Abu Lahab. Nak bahadihi utai iki watamba iki khobaru nanya berita to, sing mau tabat mugo-mugo ciloko. Kekolihim halik kaya ucapannya orang Arab ahlakahullah wa qad ahlak ahlaka mukum-mukum menghancurkan hu ing Abu Lahab mamane sapa Allah Allah wa qad ahlaka halik temen wis hancur mamane sapa Abu Lahab. Lah niki nak cara macane huruf sing ditasdidi kudu beda karo sing ora nganggo tasdid. Kaya tabba iku ora beda karo macane tab nak bae ora tasdid. Nak tabba mandeke ning ngene wa tab. Yo bareng-bareng yo. Wa tab. Ayo. Walamma khumwafa. Lan sawangsane meden-medeni hu ing Abu Lahab mau sapa Nabi ujung Nabi sallallahu alaihi wasallam bil azab iklan siksaan pakola mongkon jawab sapa Abu Lahab ing kana lamun ana apa ma ucapan yaqulu kang wis ngucapake yaqulu wis ngucapake maksude sing wis ngucapake ing ma sapa ibnu akhi anake sedulurku berarti ponakanku. Nah omongane ponakku bener iku hakon bener fa inni moko satemene ingsun iku tadi af tadi bakal nebus nebusi sapa ingsun minhu saking mayakul mau bimali klan bondoku wawaladi lan anakku. Waduh ini kan rumangsa kaya raya anake akeh pendukungnya akeh sarane ngono. Engko tak tebus karo pendukungku karo duitku akeh cukup. Tapi temurun berikutnya ayat ma aghna ora nyukupi anhu saking Abu Lahab apa maluhu bondone Abu Lahab. Lah bondomu sepira? Wakil awe ora nyukupi. Wa malan barang kasabah wis berbuat sapa Abu Lahab ing ma. Ae wa kasbuhu tegese usahane Abu Lahab. Ae waladu termasuk anake Abu Lahab. Ora iso nyukupi. Wa aghna utawa fal aghna fi'il madhi mo iku bi makna yughni ora bakal nyukupi nantinya. Saya salah bakal mlebu sapa Abu Lahab naron ing geni neraka zata lahabin kang duweni bulat-bulat aitalah hubin tegese bulat-bulat wa tawakkudin lan terus di diurup-urup terus wa fahiya mongko utawi naron zata lahab mau iku ma'alu takniyati gun baline alam kunyae Abu Lahab. Abu Lahab iku dikunyai nganggo Abu Lahab. Bapake bulat-bulate geni. Tetapi
oleh dikunyai ngono kok ora geni litalah hubi wajihi kronong bulat-bulate wajahe Abu Lahab apane isyrokon mencorong wahum rotan lan abuang wamro'atuhu lan buju waidoe buju waidoe siapa jenis Abu Lahab mau atpun ayuhwa dikesirte wamro'atuhu iku atpun diatofke ala domir yasla dewe ini Abu Lahab lan buju ini sambu aga wis ngolai membolehkan hu ing atpun mau apa alfaslu ana pemisah dipisah bil maf'uli kelan maf'ul wa sifat benar menambah sifat hilan sifat maf'ul wahya utawi imra'atuhu siapa nama istrinya iku Ummu Jamil hammalatal hatob kang gendong kayu bakar. Jadi bojone Abu Lahab iku senengane dibuki kayu bakar terus digendong. Lah gendonge kono kuwi lucu. Gendonge wong Arab iki. Nganggo kaya lendang totali ngono. Dikalungke ning gulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sing maca birafa'i hal diwaca rafa. Ana sing maca hammalatul hatab maca nasab, ana sing maca rafa' hammalatul atab. Lah sing maca hammalatul hatab iku Imam Asim. Sing liyane macane rafa' kabeh. Hammalatul hatab. Dan hamalatul hatob rafa'e pripun iku? Ya buang mubtada hamalatu dadi khobar. Nak diwaca nasab hamalata dadi sifate wa mra'ata bimu. Oh hamalata nak kapan hamalatu langsung dadi sifate wa mra'atuhu. Nak diwaca hamalata dadi hal ngono lho. Nak diwaca hamalatul hatob dadi hal tangko imra'atuhu nanti baca rafa jadi sifate imra'atuhu lha iki dhek niki sengaja nggawa sangka omah kayu-kayu tapi ora terima kayu tok asyauki yoririnan kayu sing ana rine iki wet sa'dan lan wet sa'dan. Wet sa'dan itu wakih rini. Tulkihi kang niba ake. Ini sengaja ditiba ake. Apa al-hatab mau? Hi. Tulki niba ake sopo imra'atuhu. Hi eng al-hatab. Fitorikin nabi yang dendalan sing dilewati ning nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Lah. Saking bencine karo Nabi utawa krana manut karo bojone wau Abu Lahab ki ambek ngatos kados ngoten. Lah iku matine iku ya dalalah gurune kecekik karo apa jenenge? Karo tali sing digendong kayu mau. Piji diha. Iku ana gulune imra'atuhu mau ay ono kiha hablun utai ono tali mimma sadin saking apa kulit-kulit kayu laif laifin dikasih kulit-kulit kayu terus diunter-unter wahadil jumlah tu utai ikhlas jumlah pada jumlahnya biji diha hablun halun iku dadi hal min hamalatal hatab alladhi huwa kang utai hamalatal hatab mau
nak kapan hamalatu ning sini iku nak kun limraatihi kanggo lafal imraah au khabaru mubtada'in utawa dadi khabare mubtada' muqaddarin kang dikira-kirake ya kalau i'rab ono bisa macam-macam menyesuaikan kondisinya. Jadi pada intinya Ummu Jamil bojone Abu Lahab iku ora ning akhirat tok disiksa ning donyane matine gurune ke apa jenenge kepelintir kanggo tali mau kejiret kejiret nganggo tali. Suratul Ikhlas utai surat Al-Ikhlas iku makiyatun bangsa Mekah temurune au madaniyatun utawa Madinah temurune arba'u au khamsu ayatin papat utawa limang ayat. Suratul Ikhlas iku waduhe dijenengi pirang-pirang ana sing jenenge Suratul Ikhlas ana sing jenenge Suratul Tauhid, ana sing jenenge Suratul Tafrid, ana sing jenenge Suratul Tajrid. Dalam sebuah riwayat hadis, potongan riwayat hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Imam Tirmizi dari sahabat Abu Hurairah, Rasulullah bersabda begini, potongan hadisnya, ala wa innaha ta'dilu sulusal Qur'an. Eleng-eleng, sesungguhnya Suratul Ikhlas ini membandingi, pahalanya itu membandingi sepertiga Al-Qur'an. Dalam riwayat lain makanya dianjurkan orang kalau mau tidur rakitan sepisan maca Suratul Ikhlas sepisan berarti dekne podo karo wis maca Quran sepertelon. Ini nek ndres Quran karo ngapalke ora iso ngono, aku ndres sepertelon Pak Nur. Podo udah ndres. Ya aku maju glagepen. Malah banyak riwayat lagi kalau orang sedang sakit keras menjelang ajal dianjurkan ngekeh-kehna maca Suratul Ikhlas. Insyaallah nak mati aman saka azab kubur. Banyaklah riwayat tentang keistimewaan Suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Su'ila wisitakoni sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Ar-Rabbi tentang pengerane Nabi. Pengeranmu sapa to Muhammad? Fanazala mongko temurun apa qul huwallahu ahad. Qul katakan Muhammad. Huwa utawi kelakuan iku Allahu utai Gusti Allah ahadun iki nak Allahu mubtada no mubtada ahadun dadi khobar huane dadi mubtada jumlahe Allahu ahad dadi khobar uyo enak. Huwa utawi kelakuan iku Allahu utawi Gusti Allah iku ahadun maha esa. Allahu mangkutai lafal Allah iku khobar huwa khobari lafal huwa. Wa ahadun utawi ahad iku badalun dadi badal minhu sayang Allah. Nah, sangka iki milih dadi badal. Neng sak jantene luwih nak soroku luwih enak ahadun jadi khobar
Allah dari mubtada' jumlahnya Allahu Ahad, jadi khabarnya huwa. Utama meneh au khabarun tsanin, jadi khabar kedua dari huwa ya iso. Huwa utai kelakuan iku Allahu Allah iku Ahadun Maha Esa. Allahu utawi Allah iku as-samadu, zat sing dituju oleh makhluk. Mubtada'un wa khobarun, ini merupakan mubtada' khobar. Allah mubtada' as-samadu khobar. Ail maksudu sing dituju, fil hawa iji dan semua kebutuhan oleh para makhluknya, alat dawami ngatasi terus menerus, itulah Allah. Lam yalid, hale orang mana, orang duwe anak, orang lahir ke sapa Allah. Lintifai apa kuwi tulisane kok ora cetha. Lintifai mujana satihi, lintifai mujana satihi, wiyem sudulam non, lintifai mujana satihi, krono ora tunggal jinisi Allah, lah engko nak duwe anak terus Gusti Allah di bojo. Terus bojone sapa? Nak ngono bojone Tuhan ya kudune tunggal jenis. Padha Tuhane, lho Tuhane jur loro. Semrawut kira. Lam yulad, lam yalid orang lahirke. Wa lam yulad lan ora dilahirke. Nak dilahirke kan berarti ana bapake, ana ibune. Lintifai al-hudus, krono ora anane sifat anyar. Ana duwe bapak duwe ibu ra Gusti Allah lahir. Sesuatu yang lahir itu mati. Sesuatu yang lahir itu mati. Wi kaidah wi. Ana Allah lahir berarti koyo Allah mati. Kelahiran menunjukkan tidak keabadian, berarti akan mati. Alhamdulillah lintifail hudus, tidak adanya sifat anyar anhu sayang Allah. Walam yakun hale ora ono iku lahu kudu Allah. Walam yakun hale ora ono lahu kudu Allah iku kufuan sing madani, iku kufuan sing madani sapa ahadun seorang pun. Ana sing maca kufuan, ora kufuan. Bismillahirrahmanirrahim. Sing maca kufuan iku namung Imam Hafiz. Sing liyane macane walam yakullahu kufuan ahad. Maknane padha kufuan karo kufuan. Iku mukafian masak maknane kufuan sing madani wa mumasilan lan tegese madani palahu mongko telabalahu iku muta'alliqun gumantung bi kufuan wa qudima lan didhisikake palahu alaihi ngakhirake kufuan li annahu krana satune Allah iku mahal mahattul qasdi ngen gun baline tujuan. Binafi hal dinafekake. Tidak ada satupun yang menjadi tempat tujuan selain Allah. Wa akhara lan akhirake sapa Allah ahad ing lafal ahad. Wa huwa hal ta ahad iku ismu yakun. Isim lafal yakun.
an khobar yang ngereake ismu yakun an khobar yang disiake iki disiake khobare yakun riayatan krono jaga lil fasilah maring kesamaan akhir ayat kan dadi dal kabeh. Suratul Ikhlas niku diwau banyak hadis-hadis yang menceritakan tentang keistimewaan suratul Ikhlas. Seperti kanggo jalbur rezeki ya iso sabener mlebu omah mlebu kamar kon maca suratul Ikhlas. Pertama kon uluk salam sik nek ana penduduke. Nek di rumah itu kosong kon uluk salam karo jeneng Nabi. Maca selawat karo Nabi, uluk salam karo Nabi, bariku lagi maca suratul Ikhlas. Iku termasuk cara untuk narik rezeki ben aja pikir banget.